Para sutresna budaya basa Jawi. Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Santi Kusuma. Kanthi irah-irahan sabar subur. Ing antarane adhiku 5 iku ana siji sing dadi kawigaten mligi tumrap pikiranku. Adhiku lanang sing gedhe dhewe. Wus rabi manut pilihane dhewe. Prawan sing dipilih iku asli saka Purworejo. Jenenge Kadarwati. Nadyan rupa ora pati istimewa nanging tumrap adhiku si Triasmana wis apik. Ing atase Triasmana iku watake jujur, lugu lan prasaja. Dene kok bisa golek bojo dhewe sing wadon ya meneng nrima lan loro-lorone wis padha tresnane. Iku mungguing adhiku wis apik banget. Ora golek mak comblang utawa sambat mbakyune dikon golekake bojo. Nadyan adhiku anggone glidik mung ana swasta nanging sing wadon duwe warisan wujud omah cacah 6 sing dikontrakake. Mula nadyan loro-lorone iku bab utek ya mung pas-pasan. Sekolahe mung tamat SMA. Dene sing wadon mung tamat SMP. Ewon dene katetreman rumah tanggane kecekel. Tansah kecukupan. Tekan mangsa iki wis kaparingan momongan anak wadon sing ayu rupane. Jenenge Dian Arumdani. Nalika Triasmana rabi, bapake Kadarwati wis lelaranen. Saengga ora let suwe ketimbalan dening Gusti. Dene garwane ya ibune Kadarwati kang asma Ibu Kasanah. Wus watara suwe nandang gerah tekanan darah tinggi. Mula ganti taun saka anggone duwe gawe mantu amarga tensine Ibu Kasanah dhuwur kepeksa nandang gerah stroke. Yen nitik kahanan kaya mangkono, aku sasedulur kari nyawang iku melu seneng. Nadyan Kadarwati ora bisa ngetutake adhiku ana ngendi manggone amarga kudu ngupakara ibune sing nandang gerah stroke. Yen kelingan kahanan kaya mangkono, aku minangka sedulur tuwa sing dadi panutan kena kanggo gantine ibuku sing wis seda. Ibuku mono nganti gerah mataun-taun sing kepeksa ketimbalan dening Gusti kang paring gesang. Aku rumangsa dituwakake dening adik-adikku kabeh. Sawuse aku ditinggal seda dening ibuku. Yen ana masalah saka adik-adikku kabeh, banjur aku sing disambati nulungi. Nadyan wujud tenaga utawa prabeya. Iku pratikel sarta pitutur kanggo madhangake suasana. Ora ngira babar pisan dene Triasmana sing watake meneng lugu sarta ora kakehan pula ya kepeksa ndadekake mumet ana sirah. Wektu iku Dian Arumdani wis sekolah TK. Anuju sawijining dina meneri hawa panas teka diosekake dening suasana sing njalari kaget ana atiku. Nalika aku golek hawa sing kepenak ana teras omah, ana mobil angkudes jurusan desa utawa ibu kota kecamatan. Angkudes iku mandeg
ana penumpang kakung sing mudhun sarta mbayari sewane. Jebul adhiku si Triasmana. Wanci awan bedhug nggatang, adhiku Triasmana mlebu omahku sing ana pinggir dalan gedhe. Kanthi polatan suntrut ngemu rasa gela lan kuciwa. Lho, awan-awan panase semelet. Teko iki ana tekane adhiku Triasmana. Slamet to, Dik? Pitakonku sing tak gawe ora kaget. Iya, Mbak, slamet. Iku mau mentah saka ngendi? Saka gawean ing Klaten apa saka nggone bojomu si Kadarwati sing lagi ngopeni maratuamu Bukasana? Pitakonku ndelesehake sisantine kadingaren ora ana kabar prei kok mampir omahku kanthi polatan peteng. Mbak Tuti, aku lagi ora nyambut gawe amarga lagi entuk cuti. Aku wis mampir ana Purworejo ngiras tilik maratuaku lan menehake dhuwit kanggo bojoku Kadarwati apa dene menehke oleh-oleh kanggo anakku Sidian. Nanging aku ora sida nginep ana Purworejo, malah aku mrene. Iki mau munggah bis saka terminal Purworejo melu jurusan Semarang njur mudhun ana terminal Tidar Magelang. Genti munggah bis jurusan Wonosobo. Mudhun Pasar Kliwon Temanggung lan sambung Angkudes jurusan kecamatan. Lho, kok ora nginep ana Purworejo iku kepriye lara-larae? Mbak, terus terang aku wis ora kuat. Yen kaya ngene terus, aluwung bojoku tak pegat. Karuan leh ku mikir urip dhewe. Ketimbang ati tansah dilarani dening ibu mertuaku sing judes cerewet yen muni kebablasen tekan peceren. Ora ilok, wong sing wis omah-omah kuwi aja kanthi enteng ngeculake tembung pisah. Nadyan pisah iku hake wong lanang, nanging ana keluarga besar awake dhewe dadi sirikan gedhe. Nadyan kala dilakoni nanging digething dhateng Gusti Allah. Piye critane kuwi kok nganti serius to, Dik? Pitakonku ngoyak jalaran selak ora sronto. Ibune Kadarwati kuwi yen ngendika sengal-sengol, ketok yen sengit marang aku. Lah anakku Sidian karepe tak jak mule ana omahe bapak ing Temanggung. Kok ya ora entuk. Aku tau disindir. Kae lho Kadarwati bojomu teko sajake nukokake sepeda motor Honda sing gris. Iku mau aku teko praupane tansah jegadul tanpa dehem, tanpa segu. Apa maneh kok mbagekake apa aruh-aruh tekaku. Babar pisan ora. Mula aku bablas mrene arep golek solusi. Kepriye yen mantu lanang ora dianggep? Piye, Mbak? Lah, bojomu si Kadarwati kepriye? Bojoku mono ora ana masalah. Tak wenehi dhuwit teko disyukuri. Anakku yo lengket nyedhaki aku njur lende-lende ana awakku. Njur nakokake oleh-oleh. Njur aku kudu piye, Mbak? Mung maratuaku sing lagi gerah stroke. Teko ora sadar, ora ngrumangsani, senengane nyemoni aku ana ngarepe bojoku lan anakku. Sing nganti gawe pinggeting atiku. Sabar. Senjatamu mung sabar, ora ana liyane kejaba tembung sabar. Wangsulanku kanggo mbelani adikku sing cetha ora salah.
Pancen yen tak gagas Bukasana ya maratuwane adhiku iku klebu wong sing judes tur materi. Mbok menawa karepe duwe mantu kuwi sing sugih. Kamangka sing nglakoni adhiku si Tri Asmana karo Kadarwati wis padha senenge. Luwih-luwih saiki wis keparingan anak wadon sing ayu. Pancen Bukasana sing wis gerah stroke ora sadar lan ora ngrumangsani kahanane memala sing wis ora bisa diarep-arep marine. Manut critane adhiku sing werna-werna, mungguh ngendikane Bukasana, pancen iku maratuwa sing cerewet, angel, aja dume sugih bondo. Yen ngendika ora dipenggalih amrih apike, nanging teka sageleme dhewe, nganti gawe serik tumrap adhiku sing pancen dasare lugu. Apa anggepe Bukasana sing sewiyah-wiyah marang adhiku iku kaanggep yen anake wadon sing Kadarwati iku bintang film utawa bintang sinetron. Ing atase rupa ya mung pas-pasan wae kok kaya perempuan 1 miliar. Aku ya melu ora trima. Nanging aku kudu bisa nyabarake adhiku sing tansah diece supaya bangkit minangka jejere wong lanang sing kudu tanggung jawab. Makani anak bojo. Mula rumah tanggane kudu dislametake, bisa wutuh tekan tuwa. Kabeh iki ndak sidem aja nganti ngerti bapak sing wis sepuh. Awit bapakku sing wis urip ijen aja nganti duwe penggalian sing ora prayoga. Genti taun wiwit Dian isih ana TK, SD nganti saiki mlebu SMP. Sikepe Bukasana marang mantu tetep ora owah. Saben aku ketemu Tri Asmana tansah tak yem-yemi supaya sabar. Dik, eling sing sapa sabar bakal subur. Gusti Allah iku maha wicaksana. Yen maratuwamu selawase ora mari anggone gerah stroke, kamangka watake tetep ora owah. Ya wae disabarake. Yen kowe duwe pikiran sing ora-ora malah mundhak kapitunan dhewe. Besok yen maratuwamu wis mati, warisan saka bapak maratuwamu marang bojomu rak ya dadi hake penuh bojomu. Genah wis kena kanggo cakak urip. Ora-orane ibu maratuwamu kuwi arep urip terus. Kabeh titahing Gusti bakal mati. Saiki perlu disabarake. Aja nganti padudon antarane bojo. Yakin besok bakal tinemu. Oh, yo pituture Mbak Kusumastuti tak turut. Aku tak kuat tahan banting ngadepi suarane ibu maratuwaku. Nadyan atiku ngampet rasa perih sing kliwat saka wates. Mula kuwi tirunen masmu ya bojoku kae sing uripe tansah disiya-siya dinyek dening wong liya, nanging tetep ditampa kanthi sabar lan rila legawa. Malah sing padha ngece dadi keweleh, uripe kewirangan nganti ora wani kepethuk karo Mas Doni merga dheweke kisinan. Eling Dik, becik ketitik ala ketara. Antarane adhiku si Tri Asmana karo bojone si Kadarwati kaya urip dhewe-dhewe, ora kober senggolan amarga ana pepalang gedhe yaiku Bukasana sing watake atos kaya watu, tansah ngatonake gedhinge marang mantu. Ganti taun maneh, gerahe Bukasana ora saya mendha malah saya nemen.
bebasan modal salwiring jejampi nalika tengahing wengi dumadakan ana bel saka adhiku si Triasmana kang unine ngabari yen ibu maratuwane nembe ketimbalan Gusti kanthi tenang. Genti aku ngebel adik-adikku kabeh. Biar padang adikku nomor 5 sing jenenge Ariyadi ngetokake mobil Avanza saka garasine. Aku lan bapak sing wis sepuh lan adik-adikku kabeh padha nunut mobil iku tumuju Purworejo perlu layat sedane Bu Kasana. Di Kadarwati, aku melu bela sungkawa sedane keng ibu. Muga arwahe tinampa dening Gusti Allah. Kabeh dosane nalika ana donya antuk pangapura. Nggih, Mbak. Matur nuwun. Wangsulane Kadarwati katon lega. Piye, Dik? Wis tekan wancine wong kang sabar bakal subur to? Kandhaku nuturi marang adikku Triasmana. Iya, matur nuwun banget, Mbak. Yen ora kok penggak mung nuruti emosiku, dadine ora karuan, malah bubrah wekasane sing dadi korban anakku. Ya iki jebule. Sapa kepengin subur kudu sabar. Amin. Karipta dening Santi Kusuma. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomor 51 Doso Gangsal tanggal 6 April 2019 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun.